sing kuat gagah sing lanang. Diteke ayo. Tak usahake, Nduk. Disawang wong akeh. Ayo sini. Anu do mulya ngapa to nangke? Iya. Cek kurang buri. Ayo, aja ngono ngisi-ngisi. Iki wong lanang. Diteke. Niken. Sekrupe kendo. Sekrupi apa? Baut. Dok. Entak ngadeg kok. Kan. Aku kadung kowewe kok. Wis ngono peten aja ceblok, pokok aja ceblok. Aja ceblok piye wong iki? Engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok. Kowe ngadeg kok. Kadung PW diomongi kadung penak ngene. Aku ya kesel. Anu golek kanca yoga sing babak karo kowe, Nduk. Ya enggak mau aku. Lah beda umur kok, Pak. Lah iya to. Niken baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa iki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye? Cangkemmu. Lho, maksude ngopeni para-para pesinden lho. Carane piye? Carane ya kuwi Nek mau. ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro no. Sikil loro. Maksudnya piye, Pak, sikil loro? Sikil Lah ya loro. kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lah sikil sisir aku, Pak. Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyah. Nyah. Atuh piye aku manut bapak to. Oh, sikil loro. Ya bener, Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah, lho, ndak gitu. Nah. Iki sing dedeg bokonge diangkat. Nah. Loh, ini sing dedeg. Iya. Ngene malah romantis. Romantis. Ada itu. Suasana koyo ning taman. Iya. Bayangke iki koyo ning taman terus iki nggon lincah, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, Empuk. Empuk. Kowe penak aku ngampet. Gak apa-apa kan aku kan oga sak jam. Lho iki tenan Nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguhi geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut. Ndas iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Wah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Yamu. Sliramu. Eple. Bariki suntik. Aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajal mlakune. Aku telaten minum bio moringa. Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih. Krungu wong notok
Yo.